وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد Afadilul kurama wal ulama wal ajila para alim para ulama ingkang tansah kala muliaken sedaya jajaran takmir Masjid Nurul Anwar ingkang tansah kala muliaken ugi sedaya para hadirin hadirat bapak-bapak ibu-ibu yang sepah kala sedaya ingkang tansah kala muliaken. Alhamdulillah muji syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala menawi kula kali panjenengan sedaya tasih dipun paring kesempatan kali Allah Subhanahu wa taala dipun paringi kesempatan nambah ibadah dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, nambah amal kesayan dhateng napa niku amal kesayan damel sangu kula kali panjenengan benjang wonten ten akhirat. Muga-muga sisa iswa kita, sisa umur kita menika dados ingkang umur ingkang manfaat barokah, dadosaken kehidupan kita niku semakin hari semakin baik. Sholawat ugi salam mugi tetep kaatur dhateng junjungan kita sedaya inggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun khususipun inggih syafaatul ummah. Kita sedaya ngajeng-ajeng syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inggih punika dengan cara setunggal manut dhateng napa ingkang dipun dawuhaken, napa ingkang perintah Kanjeng Nabi lan nebi napa ingkang dipun larang kalih Kanjeng Nabi, ugi boten kusuwen kathah-kathah ngatahaken angsalipun mau selawat dhateng ngarsanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga kita sedaya dipun akoni sebagai umatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu ingkang minulya kasih nglajengaken pelajaran kala wingi, materi kala wingi inggih menika tentang kesunahanipun wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Sunnah wudu salajengipun inggih punika wastiqbalul kiblati lan madhep kiblat. Madhep kiblat fi kulli wudu'ihi ing dalem sekabehane wudu'i wong. Salajengipun sunahipun wudu niku inggih punika istiqbalul kiblat, madhep kiblat. Dados menawi sebisa mungkin menawi kula kalih panjenengan niku saged nglampahi wudu kalih madhep kiblat niku seyogjanya sebaiknya kita niku melaksanakan wudu madhep kiblat. Ayusannu istiqbaluha qala al-Qurdi fa in istabahat alaihi taharrunadban. Bahkan dawuhipun Imam Qurdi niku misale tiyang niku mboten semrap kula netane niku lho padahal damel wudu. Ini damel salat kan jelas. Tiyang niku misale badhe wudu mboten semrap kilenetan, mboten semrap kiblat niku pun disunahkan untuk mencari kiblat. Niku dawuhipun Imam Al-Qurdi. Dipun dawaken qala Ibnu Hajar hatta fid dzikri sehingga ing dalam zikir ba'dahu ing dalam sawise wudu. Napa masalahe li'annaha krana temen setune kiblat iku asraful jihadi luweh mulya-mulyane jihad. Dados sampai dikatakan kali Ibnu Hajar dipun sunahaken madhep kiblat niku bukan hanya ketika wudu saja, namun juga ketika membaca doa setelah wudu niku disunahaken madhep kiblat. Dawuhipun Imam Ibnu Hajar li'annaha asraful jihadi karena kiblat niku termasuk jihad ingkang paling mulya. Napa kok paling mulya? Karena ten mriku ngadhep Ka'baitullah inggih Baitullah ingkang dipun damel tawaf kalih napa niku tiang-tiang ingkang melaksanakan ibadah haji. Lah termasuk diantara niku ingkang menyebabkan meripat niku kiyat niku adalah sering-sering menghadap kiblat. Maka
dalam misalnya kita niku kok misal lenggah napa-napa niku dianjurkan menghadap kiblat, kecuali napa niku karena hajat, kecuali napa niku karena enten keperluan, misalnya ten kelas. Lah kan santri-santri yang belajar menika kan madhep kiblat. Lah tentunya gurunya kan ngadep ten santri ini berarti ngadep ngeten. Bahkan menawi ten pondok niku bayai ngajar ngadep ngilen, kados tiyang mau tahlil niku. Dados santri-santri rencang-rencang ini ngadep ngilen, Mbah Yai mau kitab niku ngadep ngilen. Dados mimpin istighosah ngeten. Nggih kitab Ihya napa kitab napa niku tafsir Jalalain. Namun menawi kados pengawasan kan boten mungkin. Kan ditinggal belayu boten semerap. Nah terus ngantos ngeten. Nanti Mbah Yai niku ngadep ngilen, santri ngadep ngilen. Lah ten masjid ngeten ditinggal jamaah boten paham nggih. Lah niku termasuk salah satupun napa kesunahan kita niku adalah sering-sering menghadap kiblat. Ngantos kula rumiyin niku ngantos emut ten kitab Al-Aufaq niku karanganipun Imam Ghazali niku termasuk terapi meripat niku supados qiyam niku kados enten bunderan masang ditempel kiblat niku nyawang beberapa waktu secara istiqomah niku saged balekaken. Niku saking napa manfaatipun fadilahipun madhep kiblat. Wa tarku takalumin lan ninggal guneman fi asna'i wudu'i ing dalam tengah-tengah wudu'i wong bila hajatin kelawan tanpa hajat bi ghairi dzikrin kelawan tanpa zikir. Salajengipun sunahipun wudu inggih punika tarku takalumin ninggal guneman, ninggal dedauhan fi asna'i wudu'ihi ing dalam tengah-tengah wudu. Dados ketika wudu niku sunnah untuk tidak berbicara. Kok misalnya kali wudu kok kali jagongan niku nggih nggih boten napa-napa tetap sah, tapi niku hukumipun makruh. Paling boten niku hukume adalah khilaful aula boten mela. Karena di situ dikatakan termasuk sunahipun wudu niku inggih menika tarku takallumin ninggal keguneman fi asna'i wudu'ihi ing dalam tengah wudu'e ya. Bila hajatin kalau memang tanpa hajat. Kalau ada hajat niku boten masalah. Misalipun ten mriki dipun dawaken contone bila hajat niku napa amma ma'aha ka'amrin bi ma'ruf wa nahyin 'anil munkar fala yatrukuhu bal qad yajibu al kalam. Namun apabila ada hajat atau keperluan maka terkadang justru itu wajib. Misalipun konten wudu aurate ketinggalan, maka perlu kita amar ma'ruf nahi mungkar. Misalnya Mbak didukno ketok misalnya dan lain sebagainya. Atau misalipun pas tengah-tengah wudu rencange rasan-rasan misalnya di ini kalian rasan-rasan dosa di masjid misalnya. Niku termasuk hajat amar ma'ruf nahi mungkar. Nah niku atau termasuk ten mriki misalipun enten tiyang wudu ten sandinge badhe di wonten ula misalipun enten sesuatu yang membahayakan, maka napa niku memperingati atau memberitahu semacam itu niku termasuk hajat boten napa-napa. Namun apabila tidak ada apa-apa, tidak ada kebutuhan untuk berbicara, maka niku hukumipun makruh niku adalah boten angsal. Bi ghairi dzikrin kelawan saliyane zikir, menawi zikir niku mboten napa-napa. Tengah-tengah wudu niku kok misalnya zikir niku mboten masalah. Lah napa mangke zikir ten tengah, mangke materi selanjutnya akan kita bahas. Lah niki cabangane. Wala yukrahu lan ora den makruhaken apa salamun uluk salam alaihi ing atase mutawaddi wong kang wudu, wala minhu lan ora makruh apa salam minhum saking mutawaddi
wala radduhu lan ora makruh apa jawab salame wong kang wudu. Nah, dipun lanjutaken wala yukrahu salamun alaihi. Namun meskipun tiang wudu niku mboten angsal berbicara, mboten angsal guneman, namun untuk masalah salam, uluk salam, assalamualaikum niku la yukrahu mboten makruh. Atus kula kali panjenengan panggih kali derek, panggih kali rencang. Lah, panggih wau ten masjid misale. Lah, rencang kita niku pas waktu wudu misalipun. Maka kita mengucapkan salam pada orang ketika wudu niku mboten makruh, alias mboten napa-napa. Napa masalahe? Masalah salam niku ibadah. Kan assalamualaikum. Assalamu keselamatan apa assalamu alaikum berarti keselamatan muga tetep ing atase sira kabeh. Jadi sebetulnya agama niku yang paling didasarkan kali kasih sayang niku Islam. Bayangkan Islam niku tiap panggih kali derek, tiap panggih kali rencang niku dipun sunahaken untuk mengucapkan salam. Napa salam niku? Assalamualaikum, muga-muga keselamatan tetep ing atase sira kabeh. Berarti muga-muga sampean selamat ya kan ngeten. Lah menawi kita perdalam assalamualaikum niku cara bahasa santri niku al niku namine alten assalam istighraqul jinsi. Berarti napa maksudnya? Keselamatan secara mutlak. Selamat dohir, selamat batin, selamat malam, selamat siang, selamat pokoknya mutlak. Menawi kula kali panjenengan misalnya ten TV misalnya selamat pagi tok. Mungkin siang wis mboten selamat misalnya gak didengakno menan. Selamat siang berarti malam boten. Namun menawi ten Islam niku assalamualaikum. Berarti seluruh salam, seluruh keselamatan zahir batin, gede cilik muga-muga. Lho niku terkadang kan kita mboten paham tapi terkadang mboten menyadari. Berarti tidak ada agama itu yang berdasarkan kasih sayang sekuat Islam niku wonten. Bahkan wonten kitab Ihya niku misalipun kula kali panjenengan panggih mantun ngeten uluk salam assalamualaikum ngeten nggih. Salaman menawi purun salaman niku dosane rontok. Lah niku. Dadi panggih kali rencange purun salaman niku dosane dirontokaken oleh Allah Subhanahu wa taala. Mantun ngeten melampah-melampah enten kajeng niku wageng. Akhirnya karena kajeng ageng akhirnya sing setunggal niku liwat sisih kanan, ingkang setunggal lewat sisih kiri. Akhirnya mboten ketinggal. Sedang melangkah beberapa meter akhirnya panggih malih. Lah, panggih malih niku lho dipun sunahaken ulu salama malih. Lho niku lho. Cara fikih niku ngeten. Lah berarti penuh dengan kasih sayang, penuh dengan rahmat itulah napa niku agama Islam ngeten lho. Malah sangat kontradiksi menawi rumiyin itu diisukan difitnah Islam niku agama teroris, Islam niku agama kekerasan. Nggih wonten saged dibantah. Wong di antara Islam niku wonten di antara syariat mengucapkan salam. Ngantos salam niku penting sampai dikatakan ten mriki wala yukrahu salamun alaihi, tidak dimakruhkan hukumnya mengucapkan salam bagi orang yang berwudu. Padahal konsep asalnya wudu niku mboten angsal dawuh. Tapi untuk masalah urusan salam niku mboten napa. Wala minhu, dan juga tidak dimakruhkan salam itu dari orang yang berwudu. Berarti dipun malih. Panjenengan pas waktu wudu kok ketinggal dereke. Akhirnya jenengan sanjang di sela-sela wudu assalamualaikum. Nggih niku mboten makruh. Niku termasuk pengecualian dari kata-kata watar kutakalumin lan ninggal guneman ketika dalam keadaan wudu. Wala radduhu, lan ora makruh apa radduhu jawab salam nggih saking tiyang ingkang wudu. Berarti tiyang wudu niku
mengucapkan salam nggih mboten napa-napa, menjawab salam nggih mboten napa-napa, bahkan itu wajib. Lah, tiang ingkang mboten wudu mengucapkan salam bagi orang yang wudu nggih niku mboten makruh, tetep sunnah. Menjawab nggih sami hukumipun wajib. Lho ngeten. Niku masalah salam. Wa tarku tansifin lan sunnah ninggal nyerbeti, nggih. Termasuk diantara sunnahnya wudu niku boten serbetan. Berarti boten serbetan. Tas wudu pun dijaraken kemawon. Napa masalahe? Karena air yang menempel pada wajah niku dados malaikat ingkang ndongaaken keselamatan kita sedaya. Bila udrin kelawan tanpa udzur. Bila udren kelawan tanpa udzur. Napa masalahe? Masalahe suatu saat niku Kanjeng Nabi niku ngeten. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam radda min dilan ji'a bihi ilaihi li ajli dzalika akibal husli minal jinabah. Hati li'annahu krana temen sutune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku radda balekaken sapa Kanjeng Nabi min dilan ing kacu utawa serbet ji'a kang den tekaaken bihi kelawan mindil ilaihi maring Kanjeng Nabi li adzalika krana are mengkono lah napa niku nyerbeti akibal husli ing dalem sakwise adus minal jinabah saking jinabah. Alasane suatu saat ketika Kanjeng Nabi niku mantun siram mantun wudu diparingi serbet kali garwane niku mboten kersa Kanjeng Nabi. Masalahe napa? Masalahe tetesan air wudu niku akan tirose didapatkan malaikat yang mendoakan terhadap orang yang berwudu tersebut. Ya Allah. Sampun. Berarti salajengipun inggih punika kesunahan wudu menika adalah meninggalkan nyerbeti. Ya, menawi tanpa udzur. Dan udzur niku napa? Contone kabarodin kaya adem au khasyatal tisaqi najasin bihi au litayamumin aqibihi. Pun. Kecuali karena udzur. Udzur niku dipun tanjakan ten mriki kabarodin kok terlalu adem misalipun. Dadi musim dingin kok misalnya mboten serbet niku sampai katuen misalnya. Niku maka menghilangkan sifat makruh. Au khawsati apa? Au khasyatil tisaqi najisin bihi. Atau khawatir karena nanti takut menempel barang najis. Misalnya kathah napa niku kathah barang najis ingkang mabur-mabur misalnya. Menawi keadaan jemek kan saged nempel, maka niku hukumnya mboten napa-napa. Au litayamumin akibahu. Atau nanti karena orang setelah wudu niku badhe tayamum. Loh, kok wonten tiyang niku mantun wudu kok tayamum. Mangke ten kitab ten fikih niku wonten istilah shahibul jabair. Shahibul jabair niku napa? Tiyang ingkang makai perban. Prakteknya ngeten non gambaran nggih. Dados sumpami tiyang niku misalipun tiyang niku kecelakaan akhirnya patah tulang naudzubillah misalipun, maka tiyang niku mangke digip misalnya nggih. Lah niku napa mboten wajib salat? Wajib. Napa mboten wajib wudu? Wudu wajib. Carapun ya napa caranipun seumpami niki misalnya digip nggih. Maka tiyang niku pertama kali niat wudu biasa. Dadi wudu nawaitul wudu'a li rafil hadasil asghari fardhan lillahi
wudu, mantun wudu membasuh muka. Setelah itu giliran kedua membasuh kedua tangan. Pun mantun ngeten. Apakah sudah selesai kewajiban tangan? Dereng. Kenapa? Karena ada dua sisi yang belum kita basuh. Ingkang pertama inggih punika anggota yang sehat yang ketutupan gip atau perban. Kan mboten mungkin tiyang niku misale lukanipun 3 cm kok perbane 3 cm kan mboten mungkin. Mesti dilebihi napa sak senti napa kali senti. Napa misalnya plester kan mboten mungkin kok catune 5 cm kok plestere 5 cm kan mboten mungkin. Niku mesti dilebihi dados 6 cm atau 7 cm. Lah niku berarti ada anggota yang sehat yang tidak terbasuh oleh air. Lah tidak terbasuh air karena ketutupan kali perban. Ingkang nomor kali ingkang jadi kewajiban kita inggih menika membasuh anggota ingkang luka. Lah niku gadah kewajiban kiambak-kiambak. Dados mantun wudu, mantun ngeten membasuh kedua tangan, mantun itu diserbeti ngantos kering. Mantun diserbeti ya napa? Saklajengipun tayamum. Dadi tayamum. Damel napa tayamum niku? Tayamum niku sebagai pengganti daripada membasuh anggota yang luka. Kenapa? Karena kewajiban tiyang niku kan wudu niku kan membasuh anggota wudu. Lah niki kan mboten terbasuh. Karena niki tidak terbasuh, maka harus ada gantinya yaitu tayamum. Sami kali tiyang mboten mangke tuyo. Kan kemarin disampaikan bahwasanya alasannya orang itu boleh tayamum ada 2 faktor. Faktor pertama karena memang tidak ada air. Faktor yang kedua ada air tapi tidak bisa menggunakan. Lah, luka yang ada ten lebete blebet niku, ten lebete gip niku termasuk niku yang kedua inggih menika ada air namun tidak bisa menggunakan air. Maka setelah itu tayamum. Lah, tentunya tayamum niku mboten mungkin dilaksanakan kecuali nanti wajahnya itu kering. Lah nyambung kali wau bahwasanya sunnah tiang mantun siram, sunnah tiang mantun wudu niku untuk boten serbetan, boten andukan, kecuali udur. Lah termasuk udur nggih wau niku nyerbeti wajah, nyerbeti kedua tangan karena akan melakukan tayamum. Kok misalnya boten diserbeti tayamum nggih teng juluteng. Napa nggih? Comot-comot ngeten lah nggih. Pun luteng-luteng nggih. Lah saniki berarti sampun kalih membasuh kalih tayamum. Kanten setunggal. Napa niku adalah membasuh anggota yang sehat yang tertutup oleh gip perban atau plester. Niku gantine napa? Plesteripun, gipipun niku diusap. Sanes dibasuh diusap sebagai pengganti daripada mengusap anggota yang sehat yang tidak terkena kebasuhan. Lajeng ya napa urutane? Lah menawi urutane niku bebas. Menawi membasuhnya niku yang pertama. Apakah jenengan niku usap plester jenengan usap rumiyin baru tayamum nggih mboten napa-napa utawa dipun walik tayamum rumiyin baru dipun usap mboten napa-napa. Dan keadaan tayamum niku wa yata'addadu bi ta'addudil jarahah. Dan tayamum itu berulang-ulang sebagaimana berulang-ulangnya luka. Nun sewu kok misalnya ten mriki di perban. Nggih prakteknya kados wau niku wudu, membasuh muka, mantun nenten tayamum, ngusap perban. Mantun nenten tangane pisan kena gip pisan. Berarti membasuh tangan, wudu,
ngusap perban. Akhiripun kepalanya nggih ngeten wah misale nggih. Maka nggih sami mengusap sebagian kepala, mengusap perban kemudian tayamum. Proto sak suku-sukune kena perbat pisan catu pisan misale. Maka membasuh kedua tangan, membasuh kedua kaki, tayamum kados biasa nggih wajah kalih asta niku dipun lajengaken kalih napa niku mengusap perban. Dadi kewajibanipun tiga. Kecuali junub, menawi junub niku satu kali. Nggih. Kalau junub misalnya nggih, tiang niku jinabat. Ten mriku enten plester, mriki enten plester, tangane plester, wis pokok luka parah misalipun nggih. Sumpami misalnya nggih. Maka kalau tayamum nggih. Nggih. Mundur ya. Jadi kok misalipun napa niku mandi, maka cukup kita niku mandi, mantun mandi tayamum satu kali. Nggih. Karena ketika mandi niku seluruh anggota niku dianggap satu anggota. Baru mengusap perban ingkang ada. Niku bentene antara napa niku antara mandi kalian napa niku wudu. Nah, karena apa? Karena menawi wudu niku dianggap anggota satu dengan anggota yang lain niku terpisah. Sehingga nanti napa niku tayamumnya juga nanti bisa berulang-ulang. Kecuali judulnya niku tunggal. Tetep perbane niku nggih tentangan kanan wonten, tentangan kiri nggih wonten. Maka cukup tayamumnya niku satu kali karena tangan kanan dengan tangan kiri niku adalah satu, dianggap satu anggota atau satu tahapan dalam membasuh ketika wudu. Nah, nggih. Insyaallah mangke lebih jelasnya pada babipun ya, dapat langkung jelas. Wasyahadatani lan sunnah maca syahadat loro akibahu ing dalem sakwise wudu. Ail wudu'i tegese ing dalem sakwise wudu. Bihaitsu la yatulu ing dalem sekirane ora suwi apa fasilun pemisah atau perkara ingkang misahaken anhu saking wudu urfan ing dalem umume. Salajengipun inggih punika ketika orang berwudu niku disunnahkan setelahnya membaca syahadat. Terus mantun wudu asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Namun dengan catatan bihaitsu la yatulu fasilun anhu urfan ing dalem sekirane boten dangu pemisah tiyang niku sak sampune wudu kali mau syahadat. Kok misale mantun wudu pun pelayon, mantun wudu pun rokokan telah sak lencer, maka niku nggih boten sunnah untuk melakukan membaca syahadat. Membaca syahadat dalam apa? Dalam konteks membaca syahadat setelahnya wudu, ngeten nggih maksudnya. Mboten berarti mboten angsal mau syahadat, mboten. Maksudnya dalam hal mencapai kesunahan wudu, maka niku mboten pun hangus ngeten. Cara maca syahadat berarti mboten katut pakete sunahipun wudu. Nggih pancen hal semacam niku nggih napa niku sesuatu hal yang kita laksanakan. Contohnya ngeten mawon sewu. Kados takbiran, ya kan? Takbir niku enten takbir muqayyad, wonten takbir niku mursal. Muqayyadun niku ditaleni, qaidun niku takleni. Mursal niku diculne ngeten. Sejatose menawi Idul Adha nggih niku ingkang dipun sunahaken niku takbir muqayyad. Napa takbir muqayyad niku? Takbir aqibas shalah, takbiran mantune salat. Dadi mantun salat
Selama hari raya Idul Adha tanggal 11 kali ayam tasyrik 11 kali 11 13 niku sunnah membaca takbir akibat sholat. Setelahnya sholat niku sunnah. Niku namanya takbir muqayyad. Menawi Idul Fitri niku ingkang sunnah sanes takbir muqayyad, tapi takbir mursal. Takbir mursal niku napa? Nggih takbir yang disunahkan tidak hanya setelahnya sholat. Jenengan kali damel kupat, kali damel masak, kali melampah, kali nyupir dan lain sebagainya niku disunahkan selama satu malam mulai maghrib Idul Fitri ngantos sholat Idul Fitri niku disunahkan untuk takbiran. Niku namanya takbir mursal. Niku gadane Idul Fitri. Lah akhirnya terkadang kali-kali ulama niku dimix, dicampur ngoten nggih. Dados takbir muqayyad yang seharusnya niku milik Idul Adha itu juga dilaksanakan pada Idul Fitri. Mantun salat maghrib takbiran, mantun salat isya takbiran, mantun salat subuh takbiran. Niku asline gadane Idul Adha. Loh, namun min haitsu niku adalah akibat salat mboten angsal kesunatan. Oke. Namun min haitsu dari sisi pandang niku adalah hari raya, maka sunat takbiran. Namun bukan karena sisi setelah sholatnya. Adalah. Sami kali napa niku sami kali Idul Adha mangke. Niku kalau selainnya sholat, niku tidak disunatan untuk takbiran. Terus napa mboten angsal misale kok takbiran ten dalan-dalan, takbiran selain waktu sholat, nggih angsal. Tapi angsal niku secara umum tiang niku maos takbir. Kalau min haitsu karena hari rayanya nggih mboten. Tapi nisbatnya dia membaca takbir kalimat thayyibah nggih angsal ganjaran itu lho. Dadi mboten masalah, yang penting kita itu memahami kedudukannya. Maksudnya ngeten lho. Lek mboten ngeten terkadang kali minumnya diserang ngeten. Nggih. So takbiran mboten angsal, nggih angsal takbiran mboten angsal. Wong niku ibadah. Tapi aslinya kados ngeten niku. Karena hal-hal semacam itu meskipun saya menawi mboten dipun elmoni niku saged bahaya. Contonipun masalah salat duha. Salat duha niku salah satu salat ingkang boten sunnah untuk berjamaah. Boten sunnah berjamaah. Namun napa boten angsal berjamaah? Nggih angsal mawon, tapi boten sunnah. Lah, tugas kita niku menjelaskan misale ten siswa ten santri iku salat jamaah, salat duha iki gak wajib jamaah. Tapi dekene diwajibno jamaah. Tujuannya adalah mendidik, membiasakan untuk melaksanakan sholat duha. Jangan sampai memberikan kepahaman bahwasannya sholat duha niku adalah sunnah berjamaah. Lek ngeten niku bahaya. Cara bahasa fikih niku tasri'u ma lam tusarra. Mensyariatkan sesuatu yang tidak disyariatkan mboten angsal niku dosa. Barang sing sanes syariat kok dianggap syariat niku dosa. Terus cara jalan tengah ya napa? Salah satu sisi kita ingin mendidik santri, salah satu sisi mboten sunnah jamaah, maka tetap kita wajibkan jamaah napa di atas nama peraturan dan menjelaskan secara syariat ini tidak sunnah berjamaah. Adapun sampean kok misalnya gak jamaah tak hukum, ya gak apa-apa. Berkuasa karena al muslimuna ala surutihim, tiang muslim itu sesuai dengan syaratnya, kan kesepakatan. Siapa yang masuk sekolah ini maka kewajibannya mengikuti peraturan, segala peraturan yang ada di sini, ngeten. Tapi harus dijelaskan. Mboten ngeten awake dhewe dituwunyo itu diserang tok kali tiyang Jawi ini. Nah, ngeten. Fayaqulu maka ngucap sapa wong mustaqbilan hale wong kang madhep lil kiblati maring kiblat. Maka tiang niku mantun wudu niku membaca syahadat seraya menghadap kiblat. Rafi'an yadaihi, rafi'an hale ngangkat yadaihi ing tangan
lorone mutawaddi wong kang wudu wa basarahu lan ngangkat peningale wong kang wudu ila sama maring langit walau a'ma sanajan anane wong kang wudu iku a'ma wong kang buta. Terus carane membaca syahadat niku tiyang niku madhep kiblat rafi'an yadaihi mengangkat kedua tangannya wa basarahu dan mengangkat pandangannya ila sama'i pada langit walau a'ma meskipun tiyang niku wuta. Jadi sunah ini ngadep kiblat mripate niku ngadep ten langit ten arah atas. Lah kemudian membaca syahadat. Lu apakah berarti kok pangeran ten nginggil nggih mboten? Maksudnya itu ngoten. Maksudnya itu adalah niku isyarah atas itu lebih mulia dari bawah. Bukan berarti Allah ten nginggilan ngeten nah. Saniki polsek kali polres dukuran pundi? Dukuran polres. Napa lek polres niku lenggah ten nginggile polsek kan nggih mboten kan? Niku istilah itu lho maksudnya. Saged mawon polres niku griyane ten ngandhap polsek ten nginggilan ngeten lah. Nah niku maksudnya ngeten. Ngucap asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Lah niku bacaane pun syahadat. Dadi asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Sesuai kali napa ingkang dipun riwayataken kali Imam Muslim. Rawa 5 krana ana hadis rawa kang ngriwayataken sapa muslimun Imam Muslim dan riwayataken an Rasulillah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuh Kanjeng Nabi ngeten. Man tawaddoa man utawi sapane wong iku tawaddoa wudu sapa wong faqala moko ngucap sapa man ngucap asyhadu alla ilaha illallah ila akhirih futihat moko den bukaaken lahu krana araiman apa abwabul jannati pira-pira lawange swarga as-samaniyati kang 8. Terus berarti as-samaniyatu kang 8. Dipun dawaken dawuh Kanjeng Nabi man tawaddoa sapa wong kok wudu faqala asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah ngantos akhir. Dawuhipun Kanjeng Nabi futihat lahu abwabus sama'is sama abwabul jannati samaniyah maka akan dibukakan bagi orang tersebut itu 8 pintu surga. Maknane napa? Nggih bakal mlebu swarga. Kok mosok kayak dibuka tok mboten keken mlebut kan ngeten maksudnya. Nah niku istilah majas ngeten. Dadi cara gampile sinten tiyang niku pengen mlebet swarga maka diantara ikhtiarinipun setelah wudu niku membaca syahadat ngeten. Yadkhulu hale manjing sapa man min aiha saking endi-endine lawang saa kang karep sapa man. Dipun dawuhaken Kanjeng Nabi yadkhulu min aihi masaa. Tiang wau niku dipersilahkan masuk dari sisi manapun dari 8 pintu tersebut untuk masuk surga. Lah niki kan mungkin bagi orang yang boten kebuka kan hal remeh. Tapi jangan-jangan ini adalah sesuatu yang bisa menyelamatkan kita menuju surganya Allah Subhanahu wa taala kan ngeten kan nggih. Lho, guru maca ngono lho. Mboten mesti terkadang tiyang niku slamete mlebu surga gara-gara niki nggih. Kula kalih panjenengan buka password Facebook, buka password napa PIN ngeten kan nggih. PIN-e lah gampang ah. Lah tapi keliru sak huruf saged mboten? Mboten saged. Misalnya password mboten pun bener, wifi pun bener. Keliru ageng kali alite ngeten mawon. Boten saged. Wifi boten enten spasine kok jenengan paringi spasi, saged mlebu wifi. Boten saged. Nggih sami kali niki. Lah niki contohnya adalah barang yang mungkin tanda kutip bagi orang koyok remeh, lho tapi justru ini menjadi password kita masuk surga ngeten lho. Wah, wong password ae apa repote password lho. Nggih boten ngeten ya.
kelintu ageng alit mawon nggih boten saged. Spasi kalian boten spasi nggih boten saged sami hal ini. Maka kita adalah wajib kita memperhatikan hal-hal semacam niku. Dadi kathah terkadang tiyang niku selamat ini gara-gara hal remeh. Sami kali napa niku Hatim Al-Asam nggih. Pernah mireng Hatim Asam niku. Hatim Al-Asam niku seorang wali niku dados wali diangkat derajate gara-gara entut nggih. Hatim Al-Asam. Asam niku maknane budhek nggih. Dadi suatu saat Hatim niku tumbas ten toko, ten pasar. Lah, ingkang sadehan niku perawan. Salah perawan sik enom sik ayu ngeten nggih. Akhirnya tumbas ten pasar. Lho, pas tengah-tengah ngladeni niku enten niku anene kepentut. Arep napa? Hah? Tadi ada Bu, udah dirasa sing perawan. Alhamdulillah. Nah, alhamdulillah berarti gak krungu padahal cek jelas. Akhirnya terkenal ternyata Pak Yai ku budek sampai dados julukan melekat Hatim Al-Asam. Lho niku lho sebabnya niku Hatim Al-Asam diangkat derajate kali Allah niku dados walinipun Allah. Lah ngeten lho. Kan barang remeh. Ini sampai kali kaji wonten kaji puyu, kaji macam-macam lantare tiyang munggah haji. Iki kan sajane kan gak enak niku Hatim Al-Asam budek. Tapi betul napa-napa ning berkorban untuk menjaga perasaan orang lain. Berarti hal termasuk kita menjaga perasaan orang lain supaya gak isin itu suatu hal yang luar biasa itu loh. Lah saniki terkadang ya apa kirane lek iso dibuka dikuak ya apa gitu loh. Tetes menutupi aib orang lain niku meskipun itu adalah hal yang remeh itu suatu hal yang luar biasa nih lho maksudnya. Kata hal-hal semacam itu bukan malah dados intelijen nggih. Koyok-koyok masalah-masalah yang terjadi sekitar kita terus tahu semua itu nggih. Nah nggih, nggih tenasan. Sampun isa dereng. Ayo nggih, mangke menawi ya. Kula wingi kula kok kados mirengan udah dereng. Zada At-Tirmidzi. Zada nambahi sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi nambahi Allahumma ing dawu Allahumma duh Gusti Allah ij'alni kula aturi ndadekaken tuan ni ing ingsun minat tawabina saking pira-pira wong kang tobat waj'alni lan kula aturi ndadekaken tuan ni ing ingsun minal mutadhahirina saking wong kang napa sesuci kabeh. Lah, leten hadis ingkang dipun riwayati Imam Tirmidzi mantun mau syahadat niku maos Allahumma ja'alni minat tawabina waj'alni minal mutatahhirin. Niku nggih. Niku hadis diriwayatkan Imam Tirmidzi. Menapa nggih? Allahumma ja'alni minat tawabina waj'alni minal mutatahhirin. Nah, nggih. Warawalan ngriwataken sapa al-Hakim Imam Hakim wa sahahu lan nyohaken ing napa sahahu Imam Hakim hu ing hadis. Dawe ngeten. Man utawi sapane wong iku tawaddoa wudu sapa man summa qala nuli ngucap sapa man subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik kutiba fi raqqin summa tubi'a ya kutiba maka den tulis fi raqqin ing dalem napa niku papan summa tubi'a nuli den cap bidhabiin kelawan cap falam yuksar maka ora den pecah ila yaumil qiyamati tu maka dina kiamat. Ailam ya tatarrok ilahi ailam ya tatarrok tegese ora rusak ilahi maring papan apa ibdalun rusak kama soha kaya ana hadis kang sahih pun salajengipun dipun tambahi nggih sinten tiyang niku napa niku maos wau niku mantun wudu mau syahadat
mantun mau syahadat Allahumma ja'alni ditambahi malih subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik niku napa kafarah majelis nggih. Lah niku dipun dawaken kutiba fi raqin summatu bi abi tabiin, maka orang niku ditulis kebaikannya niku dicap dan tidak akan pernah rusak, tidak akan pernah luntur ngantos dina kiamat. Berarti terus ganjarannya. Terus urutannya apa? Berarti mau syahadat Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin dipun tambahi subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Lah niku pun jangkep niku. Nggih. Niki donga-donga tak nggih. Mantun ngeten hatta yara sehingga ningali sapa wong sawabahu ing ganjareman al-azim. Dadi sampai benjing-benjing niku kaget tiyang niku. Dadi ten swarga niku perasaan rumiyin niku ya tahajude mboten patek, posone nggih mboten patek, sedekah mboten patek, tapi ten swarga ganjarane wageng. Lho ternyata niku ganjaranipun donga setelahnya wudu. Lah ngeten. Summa yusolli nuli salat summa yusolli nuli maca selawat sapa man wa yusallimu ala sayyidina ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ali sayyidina Muhammad. Pun. Mantun niku dipun tambahi mau sholawat. Sholawat boten namung dhateng Kanjeng Nabi, termasuk wa ali sayyidina Muhammad, termasuk keluargane Kanjeng Nabi. Niku pun jelas nggih. Dados kita niku mau sholawat niku datang Kanjeng Nabi, juga pada keluarganya Kanjeng Nabi, pada sahabatnya Kanjeng Nabi. Karena niku kunci keselamatan kita tentunya akhirat itu Kanjeng Nabi, keluarganya Kanjeng Nabi, para sahabat. Kenapa? Karena yang membawa risalah niku nggih saking para sahabat yang menurunkan para ulama, saking para keluarga Kanjeng Nabi yang meneruskan perjuanganipun Kanjeng Nabi. Ngene to lho. Dados menawi dawuhipun Habib Umar Al-Mutahhar nggih. Dados ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jannah kan ya. Di antara baiti omahku cara maknane nggih. Ila mimbari sampai mimbari Kanjeng Nabi ten raudhah niku lho. Niku termasuk pertamanan swarga. Lah niku dipun maknai kali ulama niku baiti niku ahlu bait, mimbar niku maksude ulama dai umat Rasulullah. Berarti dua, diabe swarga niku raudhatun min riyadil jannah niku nggih tengah-tengah niku. Kan jelas ate nggih. Di antara baiti omahku wa mimbari dan mimbar ten Mekah nih ya, ten Madinah nih loh. Raudhatun min riyadil jannah niku pertamaan surga. Dadi surga niku nggih boten sisih mriki, boten sisih ten tengah-tengahe. Tengahe baiti kali mimbar. Antara mimbar kali griyane Kanjeng Nabi niku termasuk pertamanan surga. Nggih makna letterleke nggih semacam itu, di antara akhir sakniki dados raudhah ingkang wantri pangantos sebagai aplikasi niku. Tapi makna yang dalamnya itu adalah maksudnya niku surga niku di antara keduanya baiti dan mimbar. Itu tidak bisa kita lepaskan. Ngeten nggih. Boten usah nderek ten pundi-pundi, ten tengah-tengah niku nggih. Nah nggih. Sampun nggih. Nah, cekap swanten saking kula apabila wonten salahipun kula nyuwun agungipun pamunten. Ihdinas shiratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.